Kecamatan Kandangan, Kabupaten Kediri, dulur-dulur. Yen nganan arah Desa Medawa, desa terakhir saka Kecamatan Kandangan, ya nenggone kawasan wisata BBG, wisata Bukit Gandrung, Wonosalam, terus sisih lor wetan batesan. Wis nate liwat dalan iki lur, aku duwe salah siji kafe langganan jenenge Tanah Senja, witan grumbul pinggir kabeh. Lah sing kafe Tanah Senja iku kanan jalan lur, tak sepi lur, kameraku tak arahne kae lur, ana sepeda motor beberapa karo mobil. Kafe ini kae mlebu liwat tangga-tangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Piye kabare dulur-dulur kabeh, muga-muga tansah sehat lan lancar rezekine. Iki aku neng nggone Desa Banaran, Kecamatan Kandangan, Kabupaten Kediri, dulur-dulur. Yen nganan arah Desa Medawa, desa terakhir saka Kecamatan Kandangan, ya nenggone kawasan wisata BBG, wisata Bukit Gandrung. Iki dulur-dulur takjak ngiri arah Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Jombang, dulur-dulur. Kingko perjalanan didominasi karo alas, dulur-dulur. Ya ana beberapa kampung sing bakal diliwati awake dhewe. Contone Desa Jarak, Kecamatan Wonosalam ngarep iki, dulur-dulur. Dadi iki wis masuk wilayah Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Jombang lur. Oke, menurut petunjuk neng Wonosalam lurus lur, saka kene ya sik lumayan ana 15 kiloan, dulur-dulur. Dadi Desa Jarak iku wilayah Kecamatan Wonosalam kang paling pinggir, kang berbatasan karo wilayah Kandangan, Kabupaten Kediri, dulur-dulur. Perjalanan kingko bakal rada dawa, videone yo mesti wae rada suwi lur. Mergo perjalanan iki butuh apa ya? Ketahanan fisik, terutama motore lur. Dalane munggah mudhun nang ketinggian yo di atas 700 meter, dulur-dulur. Pertigaan Desa Jarak lur iki, Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Jombang. Dadi dulur-dulur bakal takjak jelajah saka Kediri menyang Mojokerto tanpa lewat Jombang utawa Mojo Agung. Dadi liwat gunung-gunung mengko wis teko Kecamatan Trowulan, Kabupaten Mojokerto, dulur-dulur. Aku wis suwi tau liwat kene tapi kok arah sebalike lur. Dadi saka Mojokerto, Trowulan, terus Jatirejo, Wonosalam, Kandangan, akhire Kediri. Ki jalur walik lur. Sing tak lakoni mau wis ana 10 utawa 15 tahun kepungkur lur. Dalane sik ra penak, sebagian malah kadang-kadang sik aspal rusak ngono kae. Yang saiki secara umum dalane wis aspal kabeh lur, kadang-kadang ana sing cor, mobil uga iso liwat lur. Sanajana Kecamatan Wonosalam kuwi ana ing ereng-ereng gunung, ana ketinggian sekitar 700 sampai 1000 meter di atas permukaan laut. Aku gak ngerti apa Wonosalam ki nang ereng-erenge Gunung Arjuna. Tulung dulur-dulur sing ngerti iso dijlentrehake supaya dulur-dulur liyane uga ngerti
khas wilayah pedesaan ing ngereng-ngereng gunung lur. Dadi enek sing bagian ereng dhuwur, enek sing ngisor. Ki dalane wis kategori penak banget lur. Cukup ombo, aspale yo lumayan halus. Kene iki desane ora akeh tapi wombo-ombo lur. Contone desa Jarak iku yo mulai pertigaan Banaran Kandangan mau lur. Awake dhewe nyempal ngiri mau lah sediluk ngono wis masuk desa Jarak. Terus golek tulisan-tulisan ben mangerten iki desa apa ngono yo jarang banget lur. Lah desa maksudku wilayah Wonosalam iki salah siji sentra penghasil duren lur. Durene uga jarine lho enak, amarga aku dhewe uga favorit banget nang nggone buah duren. Makane ya jane gak asik lur. Lah tapi jenenge piye maneh wong pancen ora seneng. Dulur-dulur iso nyawang nang kebon-kebon wit duren lur. Nang ngarepan kadang-kadang wite dhuwur-dhuwur biasane mergo ya wis tuwa umure. Tapi ya kuwi perjalanane asik banget lur. Bensin lagi kiri jalan kan ya wit duren, kanan jalan barang kuwi. Bensin kudu dibeki lur. Amarga kadang-kadang awake dhewe kan ya jarang omah pas liwat ora-ora apa alas ngono. Sing penting awake dhewe marani Wonosalam dhisik lur. Langkul yen wis teko Wonosalam bakal ana petunjuk arah Desa Jatirejo, Kecamatan Jatirejo, Kabupaten Mojokerto lur. Dadi Kecamatan Wonosalam iki sisih kidul kulon. Kuwi batesan karo wilayah Kabupaten Kediri. Terus sisih lor wetan batesan karo wilayah Mojokerto. Sanajana wilayah ana pelosok lur, tapi bangunan-bangunan lumayan apik-apik lur, termasuk omah-omah penduduk. Dulur-dulur iso mirsani dhewe nang video iki. Gak iso pati banter lur, mergo medane ya munggah mudhun, menggak-menggok, sanajana dalane apik lho lur. Terus yang kedua, perjalanan yen pemandangannya apik ngene iki kan yo eman-eman lek banter-banter. Lalu lintas pancene gak pati rame lur. Mergo dalan sing diliwati awake dhewe mang duduk jalur utama.
Biasane yen menyang Wonosalam ki jalur utamane sing pertama liwat Bareng lur. Bareng kuwi salah siji kecamatan saka wilayah Kabupaten Jombang sisih kidul kang berbatasan karo Kabupaten Kediri uga. Lokasine oleh kulone Wonosalam, ngisore maksudku. Kira-kira ngarep ki wis masuk wilayah kecamatan, wilayah kota maksudku. Tumrap kecamatan Wonosalam lur. Dadi omah-omah ya rada padet. Cuman aku gak ngerti desane lur iki. Yen dalan ngiri-ngiri iku biasane mudhun nang gone Bareng. Kaya iki lagi adik. Lah lur iki awake dhewe lurus lur iki. Aja ketok nggih. Lagi aku takon kok. Lurus terus. Iki nggih. Dalan mudhun niku lho. Kira-kira liwat nganan ki ya iso, cuma lurus iki mungkin lho ya potong kompas. Mergo aku wis nate liwat dalan iki lur. Aku duwe salah siji kafe langganan. Jenenge Tanah Senja lur kafene. Nggone asri banget nang ngisore wit-witan grumbul, pinggir kali berbatu. Engko tak sepil warunge. Ya cuman aku kok gak mampir nang warung kono lur. Ki njlok lur, suram banget, ana 40 derajat paling lagi lur. Dadi kene iki daerah kafe-kafe lur, kiri kanan kafe kabeh. Lah sing kafe Tanah Senja iku kanan jalan lur. Tak sepil lur. Kameraku tak arahne. Kae lur. Ana sepeda motor beberapa karo mobil. Kafene kae mlebu liwat tangga-tangga. Terus iki kaline mau jembatan. Wah, yen dalane kaya ngene liwat kampung-kampung jane mau mending liwat dalan aspal, ya mubeng titik tapi karena masalah. Ya untunge dalane cor lur. Senejana mung cilik. Ngene iki lho liwat desa-desa iki enek wong duwe gawe titik ngene ditutup. Terus umpama ditutup total ngono terus piye mau? Yo blusukan liwat desa-desa kaya ngene iki. Aku ora ngerti desa apa lho iki ya goleki tulisan gak petuk lah untung alhamdulillah ngarep ki aspal. Iki menggok kanan lho rak dhewe. Yen ngiri yo arah Jombang. Ning sawetara iki isih tetep nang wilayah Kecamatan Wonosalam, Kabupaten Jombang. Cuman aku gak ngerti iki desa apa. Kait mau maca-maca tulisan jorong petuk. Terus
perjalanan ya kudu konsentrasi mergo dalane menggak-menggok. Iki dalane malah luwih gedhe lur. Ya niki perjalanannya anu lur wis mulai mudhun. Yen saka Mbanaran Kandangan mang kan munggah nuju Wonosalam. Yen saka Wonosalam menyang Jatirejo, Mojokerto iku mudhun lur. Dadi liwat kene iki mau awake dhewe wis umpama saka Kediri yen menyang Mojokerto kan biasane liwat Jombang, Mojoagung. Lah kuwi Jombang karo Mojoagung keliwatan lur gak enek jalure. Dadi langsung saka Kediri, Wonosalam, Mojokerto. Lek iki sangat ramah mobil lur. Nggih simpangan barang ya oke, iki dalane rada gedhi timbang sing nang desa jarak mau. Iki mau aku saka Kediri mlaku sampai kene iki ya kurang luwih wis meh sekitar hampir 70 kilo lur. Ya 60 kilo lebih durung leren iki mangkul ya nenek warung kopi leren lur. Bensin wis tak beki mau mergo yo perjalanane pancen bakal adoh. Asik lur, yen pengen jajal iki ora rugi lur. Yo nggih pengalaman lah. Aku wis pernah tapi arus balik lur. Ya suwi 10 tahun kepungkur luwih saka Mojokerto, Wonosalam, terus Kandangan. Ki jalur balik walike lur iki. Lagi lo mulai akeh warung lur, engko tak mampir salah siji warung lur. Iki enek wisata Bukit Pinus, Pinusan lur, iki alas pinus kiri jalan iki. Iki warung lur, gak patek rame, wong ngarep ngopi wae. Karo leren lur, tak ngopi dhisik.
Oke lur, ki arepe bajut perjalanane ki ternyata mau aku oleh info sik masuk wilayah Kecamatan Wonosalam lur, tapi sing paling pinggir kita wis berbatasan karo Kecamatan Jatirejo, Kabupaten Mojokerto. Rodok peteng lur, mendung. Lah infone uga saka warung kopi mau neng Jatirejo ya sik lumayan adoh lur, sekitar 15 apa 20 kilo ngono lho. Dadi sik sak katekan iki perjalanane. Alas lur sian. Peteng lur. Brumbul alase. Lah iya. Ketoke wingi udan lur, iki lemah sik teles. Iki wis mulai metu saka alas, mulai masuk kampung lur. Cuman aku ya ora ngerti apa wis metu saka wilayah Wonosalam terus masuk wilayah Jatirejo. Gurung ana petunjuk tulisan nang ngiwa tengen dalan lur. Wah, 10 tahun atau 15 tahun kepungkur lur iki be dalane angel apa jenenge aspal rusak. Ternyata ki koyok wilayah perhutani lur. Kiwa dalan kan yo wit-witan jati. Ya niki aku yakin wis masuk wilayah Kecamatan Jatirejo lur, tapi wilayah pinggiran, durung masuk pusat kota kecamatan.
Dalane cor loro pisan gedhe kaya info sing wis tak waca sadurunge yen ing wilayah Jatirejo Kabupaten Mojokerto ki dalane cor lan gedhe iki. Wis iku los lur sampe Mojokerto. Oh iya, saka Jatirejo iki akeh jurusan nang gone Pacet, Trawas lur. Pokok enek pertigaan yang nganan iku iso menyang Tretes, Pacet, Trawas. Lagi lur, nek tulisan iso ditonton arah kanan iso nang gone Pacet, Trawas, Cangar. Yen lurus arah Mojokerto. Iki aku wis teko Totokan lur. Dadi dalan ngarep ki dalan raya Jombang Mojokerto, Surabaya lur. Dalan bis biasane, cuman saiki koyok-koyok wis renek bis lur. Kabeh wis liwat tol mulai Kertosono sampai Surabaya. Dadi dalane gedhe ning kendaraan rada sepi saiki, utamane bis lur. Oke sawetara sakmene dhisik, wassalam.